Virus ngene iki betul nanti ya. Tak telepon ya. Ini ngelek. Allah. Sopo iki sing telepon? Mbah Milia. Halo, Reng. Kenang di? Halo, Mbah. Lagi neng omah. Awakmu ganggu aku dolan game kok. Menang lho mau. Saiki wis virus lali kok Mas. Sanitizer karo su. Ya, Mbah, nggih. Lali ndonga karo su ping semoso. Aja ngomong murid wae ora bisa. Awakmu kok bijaksana tenan to, Mbah. Wis wanger tenan. Wis tuwa tapi tetap bijaksana. Wah, keren. Aku iki wong bijaksana. Terus yo dolanan iku. Ya, Mbah. Ya. Waalaikumsalam. Iku episode 3. Sakjroning iki ana Q&A ditonton sik Q&A iku tanya jawab dengan Mbah Amelia Septriani. Dan aja lali subscribe, di like, di share ke seluruh dunia menggunakan akun sosial media Anda. Terima kasih, saya Nawal Ahmad. Jolali masker. Hand sanitizer Sanitizer karo wiso karo su. jolali ndonga Soale ndonga. Jolali ndonga karo sing kuwasa. karo semoso. Karo su ping semoso. Aja mung ngomong tresno, Aja ngomong tresno. yen nguripi wae ora bisa. Dan murid wae ora bisa. Nah, ini pindah. Video, Mbak. Mbak, ngomongin, Mbak. Iya. Tak telepone, kan? Nggih. Tak telepone. Halo.